Setelah kira mau mengajar nafsu bidikri Komuni Fadul Faris Waisu Mahfudul Ulama Banting Sikayu Wal nafsu bidikri Kusfatullah Waisu Jamaiyatul Qura Al-Fufat MBC Kecamatan Buayan Wal nafsu bidikri Gus Mu'alif Ketua Ansor Banting Sikayu Wanafusu Bidikri Romo Haji Sumarto selaku Imam Musola Bintul Mutakin Wanafusu Bidikri Ketua Takmir dan sedanten jamaah Musola Bintul Mutakin Tentang boten kawula saged sebab asmanipun setunggal mulus tunggal tanpa mengenal hormat takdir Allah lan boten sepe dalam NU saking lazismu sampai NU Sikayu berbagai Khairul Anwar sehingga monggo kita rasakan puji dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, rahmatan, hidayah lan taufikipun sehingga kita waget tempal wonten musala Baitul Abidin Baitul Mutakin hingga mugi-mugi kita sedanten angsal keberkahan dan kemanfaatipun kanthi waosan qouli dan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam muga kita panjenengaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi-mugi kita sedanten diakoni dados umatipun wirid kula urip jenengan urip sedanten dumugi nginjang wonten akhirat lan mugi-mugi kita sedanten dikempalaken dening para anbiya, para mursalin lan para syuhada sholihin tabi'in lan sedanten ulama-ulama ingkang sampun ngrembokaken Islam teng alam dunya punika. Sudah kalau koordinator Kawula Ahmad Mustafid saking Purworejo, utusan saking Kementerian Agama Provinsi Jawa Tengah. Kalau ini kalau diutus saking kantor Kemenak, minta salam saking Profesor Nasaruddin Umar selaku Menteri Agama ditujukan kepada masyarakat terkhusus Musola Baitul Mutakin. Salamipun saking Bapak Menteri Agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadang-kadang kalau ini ngapunten rumiyin makin kok menawi atur kawula kirang nuju prono dumateng panjenengan sedanten kula nyuwun agungé pangapunten kok menawi enten tepat kula jelas iki kakak tepate nek kula mesti mungkin ini kula badhe matur sekedhik wonten pun tak dalu salah satu kalipun teng Quran itu diindikaken Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi. Terus Ramadan itu bulan yang sangat istimewa. Kenging nopo salah setunggalipun mukjizat Kanjeng Nabi niku Al-Qur'an. Mukjizat sing para nabi sing boten gadah. Dugi sakniki, dugi akhir kiamat pasti wonten niku namung Al-Qur'an. Nitune pun boten enten sedanten. Lah Al-Qur'an niki turun nggih. Pak Bu, ini Al-Quran ini turun tenggulan Ramadan. Tepatipun tanggal pinten jumhur ulama tafsir niku ngendikaken mayoritas ngendikaken di tanggal 17. Walaupun enten sing ngendikaken enten di seluruh bulan Ramadan. Tapi mayoritas ulama tafsir itu mengatakan Al-Quran itu turun 2 kali, Bu, Pak. Terus Al-Quran itu turun 2 kali. Pertama saking Gusti Allah penggen Sidratul Muntaha. Penggen alamul malakut. Sing nampi malaikat Jibril. Jadi malam Ramadan cara ngambil tanggal 17, malaikat Jibril nampa Quran sik teng mriku 1 kali. Jadi Quran itu kan kata nggih 30 juz. Niku ditampa malaikat Jibril di tanggal 17
malam tanggal 17. Makanya nek dengan Quran itu inna anzalnahu fi lailatul qadar. Nah ini diturunkan di malam Lailatul Qadar dan itu tepatnya di tanggal berapa? Di mayoritas jumhur ulama itu mengendikakan tanggal 17 Ramadan. Insya Allah malam Sabtu nih itu katakan mas Quran bobok menangi malam Lailatul Qadar. Nomor kali Quran itu turun setelah itu turun tenggen Kanjeng Nabi saking malaikat Jibril turun tenggen Kanjeng Nabi pas kapan lah niki waktale warni-warni 22 tahun lebih 3 bulan niki ente sing mengatakan dibulatkan 23 tahun niki. Nah Al-Quran turun niku Kanjeng Nabi ketika tahanus pertama kali di Gua Hira. Kon pernah ente sing umroh waktu di mugi-mugi kita sedang sampai umroh sarang di waktu kalau menjadi pernah pingin sangat ada umroh begini kok. Terus Kanjeng Nabi pertama kali angsal wahyu niku abot banget. Pertama kali pas ketika Nabi tahan terus nek cara teng Jawa niku topo nang Gua Hira. Kanjeng Nabi topo dan Gua Hira pas umur 40 tahun. Nah, niku topone niku angsal wahyu. Dan wahyu pertama kali nopo? Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sangar niki. Langsung didikte karo malaikat Jibril, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kanjeng Nabi niku mboten saged maos, nggih mboten saged maos Kanjeng Nabi. Ketika didikte, waca iki Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Karo malaikat Jibril, Kanjeng Nabi jawab pripun? Makana bikorek, aku iki gak iso maca, gak iso nulis. Kon maca kon nulis, gak iso. Ping 3 ngasian, akhirnya didikte, akhirnya saged. Lah niku Kanjeng Nabi pertama kali angsal wahyu niku ora gampang, Bu. Ndredeg saking ndredeg. Bahkan ketika angsal wahyu pertama kali langsung kondur langsung diselimuti kali Sayyidatina Khadijah garwane Kanjeng Nabi. Nek cara teng Jawa ngopripun Mas? Enten apa kok balik-balik keringet dingin. Aku mau ketemu ini. Ketemu wong ngomong ini. Kon maca jenenge Quran sik ucapane Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wah niki Kanjeng Nabi niku pun deg-deg-degipol. Cara gampange niki kula kon ngangkat sampai 10 sak ngoten. Nggih mboten kiyat niku. Lah niku Kanjeng Nabi ken nampa wahyu. Lah niku saking berarti Kanjeng Nabi pertama kali nampa. Makanya akhirnya Kanjeng Nabi niku pertama kali nerima Al-Qur'an niku saking abote kados ngasih beriak. Nah, niku salah satu galipun keistimewaane bulan Ramadan, entene mukjizat Al-Qur'an. Lah niki perlu dimangertosi. Enten salah satu gali pengendikan ngeten. Al-hadis ngendikaken mangko Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sing sapa wong murid-murid wong ini bulan Ramadan, era awalnya bulan Ramadan kanthi iman lan ikhlas. Lah, kanthi iman lan ikhlas syaratnya niku Bu. Harus ikhlas kalih iman. Nek jenengan piyambak ken poso dinten Senin Kamis kiyat napa mboten Pak Bu? Kiyat mboten. Insyaallah nggih. Insyaallah. Tapi nek Ramadan kadah wajib niku. Tapi nek Senin Kamis kanggo tampung lindune rokokan kok kula piyambak jenengan piyambak sih poso. Ampun mboten? Ampun. Makanya Ramadan itu diwajibkan untuk seluruh umat Islam. Mboten wong siji tok. Ora wong siji tok. Wis wong Islam kabeh niku. Ning syaraté pun balik nek cara balik niku nek cara syariate
balik iku nek wong lanang pun nawa pun mimpi basah, nek wong wedok pun haid niku pun wajib. Nek misal umur 7 tahun dereng balik nggih niku tasih dereng wajib, tapi kedah dilatih kan puasa mangke ndak kangelan. Balike umur misal 13 tahun, umur 13 tahun dereng biasa puasa kangelan mangke niku. Lah niki dalu-dalu malam-malam bulan Ramadan ini kedah di urip-urip. Contohipun wal murad, salah satu dari ulama ketika akan napa sih dimaksud malam Ramadan niku, urip-urip malam Ramadan, kok malam Ramadan napa? Iya at-tarawih wal witr. Niku salat tarawih kalih salat witir. Kan niku salat tarawih niku dipol-polke Pak, dipol-polke. Sebulan ping 30 tok. Kadang ping 29. Nginjang insyaallah ping 29 niki. Insyaallah. Kabar-kabar saking ahli falak niku pun di hari Jumat niku. Rencang-rencang niku mengatakan bodoni padha karo Muhammadiyah. Nek kita kan dereke pemerintah nggih, dereke pemerintah. Tapi sami mawon, ajeng derek Muhammadiyah, ajeng derek NU monggo. Bodoni derek Muhammadiyah, posone melu NU ora apa-apa ngoten nggih. Niku mboten masalah niku. Tapi kita derek pemerintah, luwih sekecone ngoten niku. Lah di bulan-bulan Ramadan ini enten maneh amalan-amalan iki salah setunggalé ngatahaken maos Al-Qur'an. Ngendikane salah setunggalipun pengendikan Al-Hadis ngendikaken Kanjeng Nabi ngendikaken ahabul a'mali indallahi adwamuha wa in qalla. Luwih demenine perkara dening Gusti Allah iku apa? Perkara sing langgeng walaupun sithik, continue terus menerus, sithik-sithik sing penting lakon niku kan Nabi ketika akan kados niku amal sedikit lebih baik continue terus menerus daripada amal baik yang besar, amal besar tapi tentu bolong tapi niki khusus untuk perkara-perkara sunah. Nek sholat bolong-bolong nggih boten, tetep ampun niki. Lah niki khusus perkara sunah. Contoh misal ngeten, wah iki mumpung Ramadan, 30 dina ngabulke maca Quran. Boten saged kathah maca sithik-sithik mawon. Misal ba'da subuh bismillahirrahmanirrahim, Yasin, sadaqallahul azim. Mangke ba'da zuhur bismillahirrahmanirrahim wal Qur'anil hakim. Terus ba'da asar innaka laminal mursalin. Sak ayat angsal mboten? Angsal. Niku nek terus menerus niku dados amal sing sangat sae. Mboten perlu tambah. Ning nek saged nggih ditambahi. Ngoten nek saged nggih ditambahi ampun namung sak ayat tok. Walau ayatan niku pun sae, tapi ampun namung sak ayat tok. Mboten masalah sak ayat tenan mboten masalah. Niku. Dados niku Gusti Allah luwih seneng wong sing teng mriku maca sing teng mriku nglanggengke perkara apik walaupun sithik. Sebab ing napa nek amal apik langgeng sithik bendina napa meneh ben salat fardu ping 5 maca Quran terus. Mesti malaikat bendina wah iki ngabsen. Oh. Misal Mas Imam iki bar subuh maca sak ayat, bar duhur maca sak ayat, bar asar maca sak ayat. Malaikat ngabsen jelas, wah iki wis ketok catetane sedina ping pira? Ping 5. Seminggu berarti ping pinten niku ponan? Ping kathah nggih. Ping 5 ping itu ping 35. Nah niku ping 35 waktu maca Quran. Daripada seminggu pisan. Wah, iki seminggune pisan tok macane walaupun akeh. Ning pisan tok. 6 dina ning akeh maksiate. Nyon sewu misalipun ternyata nek mboten 6 dina ning enten maksiate ning
perkara sae niku sekedhi. Mboten kathah. Wah iki malaikate, wah iki cah iki. Wis maca ning akeh. Apa yo gak iso ditropel. Gak iso ditropel. Mboten saged dinapa nggih? Cara gambine nek teng mriki napa nggih? Ditropel nggih. Ditambel. Mboten saged ditambel. Misal amal seminggu amal sedina nggo seminggu, mboten saged. Amal niku sesuai harine, sesuai nglakonine. Mboten saged. Salat 1000 rakaat nggo 100 tahun ke depan, mboten saged. Niku sesuai harine, sesuai dilakoni. Ning sakniki nglakoni, nginjak yo nglakoni entuk ganjaran malih. Makanya di bulan Ramadan niku sangat-sangat dianjurkan untuk melakukan amalan-amalan baik, salah satu kali maos Al-Qur'an. Niki terakhir Ramadan niku wayahe macul langit Bu. Pak, Mbah. Macul langit niki. Kula jenengan sedanten diken macul langit. Ken macul donga, ken ngekeh-ngekehke amal kebaikan. Kanten nopo teng bulan Ramadan seluruh perbuatan niku ganjarane ditikelke. Enten sing ngendikake 100, masyhure teng hadis niku 700. Jajal misal Yasin niku 2 huruf. 2 huruf niku. Nek biasane sedinane mboten Ramadan niku mung entuk 2. Nek Quran ditikelke 10 misal. Nek Quran niku sak huruf niku ditikelke 10, entuk 20. Niki pengke 700. Bayangkan mawon. Berarti loro ping 700 pinten niku? 1400. Biasane mek entuk 20, iku entuk 1400. Iku kalkulasi matematika. Tapi kalkulasi ning Gusti Allah mungkin luwih kathah sanget. Kita mboten saged. Sebab nek kita saged ningali ganjarane kita wah bar salat, wah ganjarane semene 20. Kita mboten bakal nglakoni maksiat. Ketok wah iki nek maksiat tambah gitu. Mboten mungkin nglakoni maksiat. Makanya niku napa selama Ramadan niku kathah-kathah amal-amal kesaenan nggih napa nggih macul langit. Sebab salah satu waktu sing paling mustajab adalah di bulan Ramadan. Makanya teng hadis digendikaken idza jaa Ramadan, idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabus samai abwabul jannati. Ketika datang di bulan Ramadan, hari bulan Ramadan, maka dibukalah pintu-pintu surga, pintu-pintu langit. Jenengan ken macul langit, kita sedanten ken macul langit, wayahe macul langit. Nek awan yo pripun nggih pun macul langite lewat kerja. Kerjane diniati ngagem nggih murid-murid keluarga. Lah niku termasuk macul langit mboten? Nggih macul wong kerja niku nggih keluarga, murid keluarga. Niku wajib hukume. Kagem bapak-bapak niki. Wajib niku hukume kerja niku. Lah niku saged nggih macul langit mboten? Saged ganjarane double. Ganjaran macul langit ndumi diniati nggih murid-murid keluarga kalih ganjaran teng mriku nggugurne kewajiban memberikan nafkah kepada keluarga. Niku kathah sanget katanya. Tapi dipun emotaken wa hulikat ababul nari, dan ditutuplah pintu-pintu neraka. Tapi nggih ngeten, ganjaran perbuatan sedanten niku ditikelke, tapi dosa nglakoni maksiat juga ditikelke. Ora mek ganjarane tok. Wah, mangsane Ramadan ini gosip. Gosip niku termasuk maksiat mboten? Maksiat, nglendengi wong. Maksiat mboten? Maksiat. Kulo nggih seneng nek kon nglendengi. Wah, wong menungso niku mboten saged ninggalke nglendengi, mboten saged. Mboten saged ninggalke nglendengi. Pun naluri manusia, mung saged ngerem. Saged ngerem tok. Lah wayahe Ramadan iki wayahe ngerem. Piye carane kita sedanten ampun kathah nglendengi wong, mboten? Cara kami le. Ampun kathah nglendengi wong. Saged napa mboten? Nggih. Dikirim alon-alon. Nek mboten saged nggih. Ampun kathah bisa. Nggih. Oke, niku. Kan niku alon-alon dikirim, mboten niku. Terus
di bulan Ramadan itu ganjaran-ganjaran ditinggalke tapi dosa-dosa ditinggalke. Makanya Ramadan itu wayahe kita macul langit, wayahe kita ngerem perbuatan-perbuatan ingkang awon. Niku nggih mekaten ingkang saged kawula aturaken kadosipun cekap nggih pun jam sedoso niki. Nah, kadosipun napa sami saya nggih saking kawula akhiron kata kelentah-kelentune nyinabui pamunten menawi lepate kula kata sangat nyinabui pamunten menawi kula nginjang pun mantuk saking sikayu mugi kula dongaaken mugi kula angsal ilmu ingkang manfaat nggih mugi ingkang kula angsal ilmu manfaat ilmu ingkang kula aturaken dhateng panjenengan niku saged manfaati dhateng panjenengan sedanten. Saking kawula kathah ini menawi pamunten. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد تبارك وتعالى كل شركة رسول الله أجمعين الحمد لله حمدا شاكرا شكرا عظيما الحمد لله في المزيد ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك اللهم إذا انتهى وجلال حكمك وأشهد أن كما خصصتنا بكتاب الكتاب الكريم وهديك لنا وشهدك المستمع اللهم اجعلنا فعلنا في من المرسلين وجعلنا لك في المقربين اللهم اجعلنا وأولادنا وذريتنا من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل القرآن ومن أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا وعملا متقبلا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار والعفو عن كل سوء ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بقول الفاتحة. Saking kawula aturaken panuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semacam tentang itu terus akibat Mustaqim